Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, wa ya ibadallah, usikum bi nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sedaya puji mligi kagem Allah, Rabb sedaya alam. Sholawat salam mugi tansah katur dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, sedaya penderek ngantos akhir zaman. Salajengipun monggo kula lan panjenengan sedaya tansah budidaya amrih mindhaipun raos takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amargi namung kanthi takwa kula lan panjenengan gadah pangajab pikantuk kabegjan kamulyan ing alam donya ngantos akhirat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Saweneh tetenger kangge manungsa saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dipun serat minangka asma salah satunggaling surat ing saklebeting Al-Qur'an. Nuningge surat Al-Insan. Tembung Al-Insan ingkang antawisipun gadhahi makna duweni sifat apes lan lali. Dados seweneh sifat ingkang tansah manjing ing diri pribadi manungsa. Pramila saking sifat menika estu bilih manungsa namung titah ingkang gampil nglampahi khilaf kepara menawi boten ngatos-atos badhe tuwuh raos nyepelekaken lampah maksiat. Sikap mekaten menika saged njlemprongaken ing lampah dosa saha maksiat. Mekaten ugi tiyang ingkang gadhahi panganggep remeh dumateng saweneh amal soleh. Pramila piyambakipun badhe gampil nilar amal kesaenan kasebat. Ing salebeting Al-Qur'an surat An-Nur ayat gangsal welas Allah Subhanahu wa taala sampun paring dawuh mekaten. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa taksabunahu haynan wa huwa indallahi azim. Lan ojo pisan-pisan sira padha ngira menawa saweneh perkara iku sepele. Nanging ngertiya yen ing ngarsane Allah iku hiya perkara kang gedhe banget. Surat An-Nur ayat gangsal welas. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nalika menipun para ulama mirang dosa dados dosa alit saha dosa ageng, boten ateges kangge ngremehaken dosa alit. Amargi sikap ngremehaken dosa alit
saged kejlombrong ing lampahe dosa ageng. Kenging menapa saged mekaten? Wonten mapinten-pinten sebab dosa alit saged dados dosa ingkang ageng. Ing antawisipun inggih amargi sepisan dosa alit ingkang dipun lampahi kanthi ajeg utawi al-israr. Ulama Ibnu Asir rahimakumullah paring pangertosan bilih ingkang dipun maksud saking tembung al-israr inggih sinaosa sekedhik mbaka sekedhik ananging tansah nglampahi dosa utawi maksiat. Satemah lampah dosa utawi maksiat ingkang dipun anggep alit ananging tansah dipun lampahi ing tembe dosa alit kasebat dipun hukumi kados dene dosa ageng. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun ngendika, Bismillahirrahmanirrahim. Irhamu turhamu waghfiru yughfarullahu lakum wailul li akbalil qaul wailul lil musirrina alladzina yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Padha menehi sira kabeh rasa tresna asih, mesti sira uga bakal ditresnani. Lan padha menehi ngapura sira kabeh, mesti Allah uga paring pangapura marang sira. Tenan bakal cilaka wong-wong kang ora nindakake pranatan syariat lan ora gelem nindakake adab-adab syariat. Lan tenan cilaka wong-wong kang nglakoni isor, yaiku wong kang ora gelem leren saka nglakoni dosa. Kamangka oleh nglakoni kanthi ngerti lan sadar. Hadis riwayat Ahmad lan Bukhari. Pepeling saha ancaman ingkang awrat ing saklebeting hadis kasebat ing inggil boten sanes kados dene ancaman kangge tiyang ingkang tansah nglampahi dosa ageng. Satemah saking hadis menika saged dipun pendet piwucal bilih sinaosa dosa alit ananging ugi badhe angsal pasiksan kados dene ingkang nglampahi dosa ageng. Amargi wontenipun sikap al-isar inggih mangertos saha sadar nglampahi dosa ingkang boten kendhat-kendhat. Abdullah bin Abbas radhiyallahu an ugi ngaturaken bilih lampah dosa sinaosa alit ananging dipun lampahi boten kendhat-kendhat saged numpuk lajeng dados dosa ingkang ageng. La saghirata mangal istimrara wala kabirata mangal istighfari. Ora ana dosa cilik menawa dilakoni tanpa mandeg lan ora ana dosa kang gedhe nalika ditututi istighfar. Kaping kalih gadahi penganggep saha ngremehaken lampah dosa utawi al-istisghar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salampun ngendika mekaten. Bismillahirrahmanirrahim. Inna syaitana qad aisa ayyubada bi ardikum hadhihi walakinnahu qad radiya minkum bima tahqiruna. Satemene setan iku wis padha nglukro kanggo supaya padha disembah ing lumahing bumi iki. Ananging setan iku seneng banget marang perkara kang cilik kang sira sepelekake. Hadis riwayat Ahmad. Imam Al-Ghazali rahimahullah paring panjelasan bilih ing saweneh sebab dosa alit saged dados ageng inggih menika menawi kawula sampun nganggep remeh dosa kasebat. Ugi mboten rumaos sedih margi dosa ingkang sampun dipun lampahi utawi al-istighfar. Panjenengane ugi ngendikaken bilih saestunipun menawi saweneh kawula nalikanipun nglampahi dosa tasih nggadahi raos awrat lan getun ing diri pribadinipun pramila dosa kasebat saged dados alit ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kosok wangsulipun
menawi saweneh kawula sampun nganggep remeh so sepele lampah dosa ing diri pribadinipun, pramila badhe dados dosa ingkang ageng wonten ngarsanipun Allah. Kanthi mekaten sampun ngantos kumawantun damel remeh dosa alit, amargi dosa ingkang alit nanging tansah dipun anggep remeh so sepele, samangke saged dados dosa ingkang ageng. Ing saweneh hadis saking riwayatipun Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate ngendika mekaten, Bismillahirrahmanirrahim. Innal mu'mina yara dunubahu ka'annahu qangidun tahta jabalin yakhafu ayyaqa'a alaihi wa innal fajira yara dunubahu kadubabin marron ala angfi. Sak temene wong mukmin iku weruh dosane, kaya-kaya dheweke lungguh ana ing sak ndhuwure gunung lan kuwatir menawa gununge iku bakal ngrubuhi dheweke. Ewa dene wong kang fajir utawa seneng nglakoni maksiat, dheweke ora bakal weruh menawa dosane kaya dene laler kang ngliwati ing sak ngarepe irunge. Babar blas dheweke ora nggape. Hadis riwayat Bukhari. Mangasiral muslimin rahimakumullah. Kaping 3, lampahi dosa kanthi ngedeng utawi terang-terangan. Al mujaharah. Rumaos bingah utawi bangga nalikanipun nglampahi dosa. Dados saweneh sebab ingkang njalari dosa alit dipun reken minangka dosa ingkang ageng. Raos bingah nalikanipun nglampahi dosa badhe damel keblinger. Ing tembe badhe pikantuk pasiksan ingkang awrat saking Allah. Awit lampah dosa ingkang sampun dipun lampahi kasebat. Pramila menawi sampun boten wonten raos lingsem nglampahi dosa, ing pepuntonipun badhe nglampahi dosa kanthi ngedeng utawi terang-terangan utawi al-mujaharah. Saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun ngendika, Bismillahirrahmanirrahim. Kullu ummati mungafan illal mujahirin. Wa inna minal mujaharati ayyamalar rajulu billaili ngamalan. Tsumma yusbiha wa qad satarahullahu alaihi fayaqul ya fulan amiltu barikhata kadza wa kadza wa qad bata yasturuhu rabbuh wa yusbihu yaksifu sitrallahi ana. Kabeh umat ingsun bakal diapura kejaba kang nglakoni dosa tanpa tedeng aling-aling utawi terang-terangan. Sak temene kang kalebu nglakoni dosa tanpa tedeng aling-aling yaiku wong kang nglakoni sawijining dosa ing wektu bengi, nuli ing wektu esuk. Allah wis nutup dosa iku mau. Allah nutupi supaya ora diweruhi wong liya. Ananging wong iku mau kang nglakoni dosa malah ngumbar omongan, he fulan, mau bengi aku wis nglakoni ngene lan ngene. Kamangka sak temene ing wektu bengine pangerane wis nutupi dosa kang wis dilakoni, nanging ing wektu esuk dheweke dhewe kang buka tutup kasebat. Hadis riwayat Bukhari. Hadis menika nedahaken bilih boten wonten pangapura saking ngarsanipun Allah kangge tiyang ingkang sampun nglampahi dosa kanthi ngedeng terang-terangan. Kejawi saking menika bilih nglampahi dosa kanthi ngedeng kalebet dosa ingkang ageng ingkang jalari pasiksan ingkang awrat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Monggo kula lan panjenengan tansah ngatos-atos saking sedaya lampah dosa sinaosa namung ketinggal alit.
Amargi saking dosa ingkang alit menika samangke saged dosa dados dosa ingkang ageng. Pramila awit sedaya lampah dosa sinaosa alit ingkang sampun kedadosan kedah enggal istighfar saha martobat. Saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun ngendika mekaten, Bismillahirrahmanirrahim. Kullu bani adama khata'an wa khairul khata'ina tawwabun. Saben-saben anak keturunane Adam mesti tau nglakoni salah. Lan saapi-apike wong kang nglakoni salah yaiku dheweke banjur gelem nglakoni taubat. Hadis riwayat Tirmidzi. Mekaten khotbah ing wekdal menika mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah saged njagi diri pribadi saking lampah dosa alit menapa dene dosa ageng. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.